Kah. Videonya aku sing FYP sing viral winginane iku sing alun-alun sing komen tentang wesi sing jarine aku gak berguna aku. Ono ae sing komen aneh-aneh ngono lho. Ya memang ada yang pro, ono ya sing gak pro, maksudnya ono sing pro ono sing kontra ngono lho. Ya ngene wis, mosok kate Mbak, Mas yo sing terhormat iki. Mosok kabeh konten kudu tak jelasno tujuannya apa, gawe apa, iku lucu-lucuan atau piye ngono lho. Duh, kah. Kah. Ini lho. Sing komen kok macem-macem. Iki aku gak eling kabeh, cuma sing menghujat yo akeh, sing ndukung yo akeh, lebih banyak. Tak omongi ya. Ono sing ngomong gak kerja ta. Terus ono iku kan wis fasilitas umum, lopo mbok protes. Engko ono pasar Tanjung mbok komen ae ngono. Terus ono sing meneh sing ngomong lek gak salah iku kan wis kaya ngono, estetik. Digawe pemerintah wis nikmati ae ngono lho. Wah, macem-macem ngomong. Jangan aku ngene lho, masalah gak kerja ku yo. Direken wong kerja 24 jam ngono ta. Hah? Gak oleh leren ngono. Mbok, misalkan aku nganggur iki, apa kon kate kerja aku kerja? Kate pengangguran, kate kerja, kate bisnis, kate apa kan karepe aku. Aku sing gawe konten, aku sing duwe akun. Kaping tak acuh ngono. Sestru mangono iku kan fasilitas pemerintah, lopo kon komen dan sebagainya. Lho karepe aku. Wong kate koyo ngono ku tak kandhani, iku guyonan, iku sarkas jenenge Mbak, Mas, Pakde, Bude. Kaya apa ya. Terus nang sing ngomong wis nikmati ae lho. Lho. Jarene aku ya apa ya? Lek kon gak pengin ruwet, aja ndelok kontennya aku. Lek sampean gak pengin ruwet, aja ndelok kontennya aku. Lah kontennya aku FYP, awakmu sing ndelok. Misalkan gak ndelok, ya skipen ngono lho. Kok bingung ae kon dadi wong. Wis, mari ngono iki meneh. Tak jelasno ya secara baik-baik. Mbak, Mas, Pakde, iki cuma konten. Mbok iku tujuane awakmu gak seneng, tujuane awakmu seneng. Aku gak ngurus. Lek misalkan aku gak pengin delok, ya gak usah didelok ngono lho. Iki cuma konten, sekali lagi kita ulang. Iki cuma konten. Ono sing komen meneh, iki ben FYP. Ya iyalah. Ya apa sih? Kateku konten buruk, kate konten baik ya jenenge FYP. Ya apa ya? Tujuannya memang iku. Lah kan cuma gawe konten koleksi album ngono ya, gawe album ngono lho. Lah inti dari video sing tak gawe iku cuma apa ya? Intine kontennya aku dhewe. Sing pingin tak kritik gawe pemerintah, anggaran niku dintekno gawe sesuatu sing gak jelas. Lah kan penting gawe bantu wong ngono atau gawe taman bermain nang alun-alun ngono. Lah lebih bermanfaat ngono. Wis lah, ngomong iki aneh lucu ngono.